Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Arhan. Halo Arhan. Lihat sini dong. Lihat Mbak Matawi. Arhan memakai barongan apa ya? Wah, barongan Oyen. Arhan kuat. Kuat dong. Terus ada Mas Elvan. Mas Elvan memakai barongan singa kecil. Nonton kok kayak ngono. Ada Dek Jihun. Dek Jihun memakai barongan ular. Terus Mas Riko. Mas Riko memakai barongan kodok. Mas Rama wah, singo barong kucing. Singo apa, Dek? Terus ada Mas Iqbal. Atesbal. Mas Iqbal memakai barongan. Mas Iqbal memakai barongan. Mas Farizi. Mas Farizi memakai barongan hitam. Dan ada Mas Hanif. Mas Hanif memakai barongan wah, telon merah. Yo Arhan dipakai yo. Bangsane para gandaro sewu. Sumikira saka sakenahing papan panggonanmu kene. Ngerti yo yen bumi bakal kababan kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira saka sakenahing alas gagah wagiki. Duduk yo, duduk Hen. Yo Mas Rama. Yo Ma, dipakai Ma. Farizi, Iqbal. Farizi, kowe iki yo aja salah-salah terus. Elvan, tempatmu mana Nang? Tempatmu mana? Duduk yo Mas Rama, duduk. Ayo Iqbal, dipakai Bel. Iqbal karo Mas Elvan. Iqbal.
Ayo Le. Iya. Iya. Gak sengaja. Ayo duduk yo Mas Iqbal. Yo Mas Hanif. Hanif wis durung? Ayo Mas Hanif. Berita Balapan. Kabar kudu dumateng Moro Kinarso, kejawi saking Moro Parogo, ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring. Keranten panggenanipun inggih radi sumpek nggih. Ampun mlebet wonten area pentas deranan ring. Keranten panggenanipun winates. Kersanipun Moro Parogo saged lumagange karya kanthi sae ugi kanthi leluasa mesti mekaten. Pun kami kesenanipun kagem para pamirsa menika wonten berita penemuan sebuah HP. Monggo ingkang HP-nipun dumawah semoga saged dumateng kata kula Mbak Putri kali Wijawati menika wonten panggung semoga saged dateng panggung ingkang rumaos. Duduk yo Mas Hanif. Yo Mas Farizi. Ayo Mas Farizi dipakai. Ayo Dejiun karo Mas Riko.
Ayo. Ayo Dejun. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.